punya dalam hati panggung berisi dua. Kayak viralin duket ini. Bangun. Waduh. Wah, payah ini. Bun. Yes, Jen. Uang utang nek modele kok ngene payah iki, Pak. Lagi ngangsur ping piro iki? Piro lu? Papat. Mau seminggu 50.000 ora kuat utang. Tuh. Iso. Ya. Hey, mas. Hey. Mas, sorry. Gak par pamburi. Alesan wae. Ngopo wis ora semang bayar apa-apa? Ora semang bayar apa-apa. Nek. Wis sesuk wae ora apa-apa. Aja, tak ning mburu par ngono lho. Aku wis nggo ngono kowe ra krungu. Ayo. Langsur. Ayo. Lek sampean iki. Alesane ngising lah. Ya. Isor. Ngono angel. Wis ya. Kasih ya. No. Ora delak-delik ae. Utang ra bayar. La la la. Medul. Wah, cekelan terus. Sutini Mart. No. Iki mau 11.000. 11.000. Harga loro. Yo iki 8.000. Ping loro. Kan loro. Yo pira totale? 38. Ono nutane ra? Ora ono. Ono lho, ngendi ono nutane lho? Ngene warung Sutini Mart mosok ono nutane. Gorengan ya ora ono nutane. Ono ta yo paling tulisan pulpen to. Kok kuwi to 38. Iya 38. 11.000 karo 8.000 ping loro. 11.000 ping loro karo 8.000 ping loro ngono. Lah iya. 38. Sik. Orang ndelok. Kowe nggo HP ra? Hah? HP arep WA Sutini Mart. Oh, yo itu nggo kalkulator aku ora percaya hitung-hitungan ngono. Toyo. Ora mau. Ora mau 11.000. 11.000. Terus tambah 8.000. 8.000. Ping loro. Piro kuwi? Oh. Kamu kok ketulisan 38 iki lho. Aku mau bayar 38.000. 11.000 tambah 8.000, Bro. 19.000 ping 8 loro piro 38 lah iya ning nek setara kalkulator ora iso ora hitungane ra ngono iki kok.
wis berarti dihapusi bakole. Aku wegah kon bayar 28.000. Wis sing dihapusi bakole tanggung jawabmu dhewe. Ganti-ganti kanggo kontrakmu, kontrakmu. Wis ditutupi ora ngupai malah tonggo aku, Jon. Iki nganggo HP-ne Polo iki. Piro mau? 11.000. 11.000. Jiro lu nule telu. Tambah. 8.000. 8.000. Nule telu. Peng loro. Peng loro. Sama dengan 30. Lho, 7.000. Iki iki no. Wah, wes. Wah, rugi iki. Woi, pokoknya kalau gak boleh duit kono, aku bayar 7.000 kok. Gua tak transfer 7.000 dari sini. Wes, kono.